nok susi. Lumayan avokat pauli duit. Nok susi. Ano pa kang? Mau ka na wong ka na mendi ka na. Ana wong loro. Dogak loyong. Astaga salawalawa sa. Bapakku na diwis balik. Dogak loyong. Astaga inyong tiwas buru-buru ning sorlongan. Oh, puro-puro ya kang ya. Iya nok susi. Sira sing ngamen menek-menek ka kenapa lu duitnya sing endi? Angel torwodo. Torwodo. Inyong ngamen sote mau ka. Ana bapakku senadi. Ana bos buah. Mama Rizky ning Grimun ke pasar ya ka. Inyong warep ngawen. Ya kang ya. Ya pan uripe bisa ngamen ki urip inyong kining dunya ki. Laka arsine laka senenge torwodo. Ora kasenenge priben sih. Ya arsine urip ning kene ki biang kosian inyong kerja 10 tahun masih ngontrak bae ning mersua. Iya nek pemborosannya rada disendet, Jeb. Anu emang pemborosan mah biasa. Barang anu nok susi ki penampilannya ki wong kosa. Ya boleh dong. Baka mangan arsine pengen sing royal. Ya karuan. Ya mbok arep memangan mah, Jeb. Aye. Aku mau gede tua masih ngaku pempes, Bos. Sembarangan. Sesan kuno, wis aku ora ngersi sirama. Karesan wong kampung Jlifung. Iya ya kang ya. Angel terwodo mak kuno nok susi. Bakakin dudu weang wes. Tutuk. Weang wes. Orne pempes. Kariku nondra apa na buntutnya ku? Oh, iya dikadonennya. Orang ngersi sirama dudu anak gaul. Bakakin ki arane onder cingkrang. Oh, derneming. Iya. Order naming siapa Tarwati? Ya aku jalan kau si biang katon bonggolan nenek. Ter ya ter. Iya ya sayang. Barang motor bodohku kesirian. Bu temen kah? Lamun anu mah sira kan dua organ. Iya. Arane putra bungsu. Putra bungsu. Barang mah pengen ana inyong bari nok sisi ya. Iya. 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 Terbodoh. Anu enak tadi urip nasib wong pengamen ku. Ya enak ngenan. Ning Jakarta lagi tahun mau motor bodoh. Iya mana? Jakarta ning Depok ah. Ning Depok bro. Ai, ning Depok kasira. Inyong. Kita mau buruku sira aku beli gawe itar. Enggak apa-apa. Kau apa sih? Ya tekan kanan masih aku cotomnya kedungkul. Hah? Terus? Tulis sira aku dangal-dongol ning teger mobil kan gawe-gawe rantang. Hah? Kan mau ngemis kan sesan kuno ya inyong mangkat mah biasa warai gawa isar tekang kana manggawa rangsang. Iya kang modal ya. Mung sumator bodoh wis ngalami nyong gawa rangsang ku. Barang anu. Ning kadangku ceritane ari Depok mah wis akeh wong ora. Iya. Inyong mau pengen ganti versi dhewekan karo nok susi ku. Oh, ngontrak konon. Beli dhewekan ku maksudnya maluru duite. Ai konon. Barang ceritane mengkene ntor bodoh. Inyong kan supaya wong pada melas ora. Iya. Dadi inyong ku ceritane kini. Iya. Ceritane inyong ku dadi mangkate inyong maning lampu merah ning Raja Wali kah? Iya. Inyong ku kira-kira supir pada melas ku. Nah, enok susi, tenggule dipai tape. Iya di Kule template. aku. Sekiloan tape dadi 2 kilo. Lu ada pangeran. Warai abu dibangkat karo jarit. Sikil ya. Iya, terus dikecosi jaritnya aku supaya lare pada ngubrung. Ngobrong. Supaya melas ora terwodo. Iya. Nah, inyong aku indah-indah buntung. Jadi sikil aja bakakan karena Jeb. Ditaleni karo tali rapia. Lah ada pangeran. Dianjingna di selana siji ku. Iya. Terus inyong aku kancleng ora. Iya. Nah, kune ulungane nok sisi aku ya biasa lare akeh. Gial. Ceritanya aku ana mobil sedan bangsa. Iya. Ning lampu merah mandeg tak parani kabeh inyong ku. Barang tukang kono tiwas priwe kana wong jaluk kah? Ora kelingan. Ai wong dijaluk kah? Waringan Pak. Iya paringan. Waringan Pak. Aja waring sih. Yang jaluk kah? Waringan Pak. Paringan. Angel sang kemek goblok.
Ya iya pengen naman melakosot. Ya, sudah ko Waringan pa. Ceritanya sing dia mau wila arep ngemek duit akeh. Ketane buku sa kemelase. Iya. Dawong loro sih ora. Tempo anu arep ngemet daun buka kasa. Iya. Daun buka kasa ku ana pembersihan. Dadi mati. nang melayu. Wow. Tak copot langsung. Kita Jadi orang dua, jadi gagal. Nah, tadi mung- tak ini pating blarat ko. Iya. Gara-gara pembersihan. Iya, Pembersihan. mung cuma enak surat terwodo baka wong amin ku. Enake. Enak aku paling sepi-sepi aku ning Jakarta ku 200.000. 200 ku. Sedina ku. Wong lorok. Iya. Aduh. Paling sepi aku 200.000, baka 10 dina ya 200.000. Ai, sing sedina 200.000. Iya. Lamun 5 dina ya 500.000 ya. 500.000. Oh, barangan sira baka rame konon. Iya. Baka sepi bae 200. Lulu rame pirang juta. Baka rame mah ya ora li duit. Iya. Sih. Kali rame belum di duit. Iya. Ya angel si repot kena Darani apa? Apa sebabnya? Apa sebabnya baka sepi paling oli setitik 200.000, baka rame ora le di duit, boro-boro arep ngupahi. Wonge pada gula. Kiraku Jep. Non, Aja ngaeng-ngaeng usahaku. apa sih? Iya padu sing jangka terang kene bakal angkat toange. Iya. Ku karo susiku. Heeh. Ya kaya sira gelis Jep. Gelis oli lah rezeki. Ya iya lamunan sauma 500. Ya semua 500. Ya iya lamun 5 umah ya 500. 500. Sih, angger bae 100. Toline kono pada mangan ning wasta karo. Nah, inyong kijari yang memang kenen kijari Mama Sari gini. Makonon ku. Pri, sira daripada di arsinya kaurip nasibnya belenak baik. Ya, Coba iya. ganti lobang, ya arsinya ganti versi, los ngamen modalnya, artinya kosrek karo isar. Ai konon. Isar ki kebelecok tuh gue ki. Pirang 10.000 kuno Jep. Ora puluhan ribu. Oh atusan. Beli. Ku sih. Kebelecok sote inyong utas nunggang mobil, isar ki lagi ning blumbang takemet ku kebelecok. Ai konon. Jep. Nen. Biang ko si antinge tuku ngamen kapan kuno? Kasonan bae bodoh itu kuning karang sitop. Ko si kalungnya putih. Antingnya putih. Ya iya dong. Ko si kunarane kuno lambe ngesem kemut ku Jep. enak Lambe banget. mesem kemut sih kayak apa? Ya aku delengan sing nyadok ning ngesor. Bakat dikejep aku bulur. Tarwodo hari ngasuk ku sira lambene mancing ning inyong kabeh. Iya enak. Ya panas dari rane cangkeme kayak gorong-gorong. Sesan. Cak dijajal lagune lagu apa kalau Isar keluarga. ya unik ini isar ya ki. Cak kayak apa Di sih? daran orang unik yang sirama durung percaya. Ya iya dulu. Isare arane isar mendolin. Kuwen ku. Heeh. Sungguh ini- Kau dingin digang sengai dingin ya. Digang sengai dingin. Aneh. Sampai inyong madate terwodo baka itara kang senggo bokongnya melu kang seng. Nah, awas dicoba nih. Tuh. Lamun ngomong mah, lamun nembang artinya anu ya ki apa kan kongsi R. Kuku aik R kuno. Tolenya kini M jadi RM. Oh barang anu ki meneng kanyan ki sok maning ki ya mas ya. Lamun nembang aku mah ayo Mansur mah ratapan hati ini. Oh iya. Aduh, kok suwadone oyak Terbakar api cinta. Asik. Luka yang ku derita. Iya. Iya. Derita tarwadi nunggang bata. Tapi nembang emang kenen ki. Lagi sing sering ngoliake memang kenen ki ya. Lagune zaman sekian ka apa kan nah bocah cilik ka. Oh, apa? Tegar. Ay, lagi tegar. Iya, Nah, makanya. sing lagi meledak kan sih. Kau dingin kongsi ya. Kongsi. Main M ya.
Ki lebakin ki baka emma. Ki Ember. leba kongsi ya ki. Leba buru tuentog. Ki, Ki lebakin kayak buru tuentog. sing lancipku. Iya, bakal sebelah kene Torwodo maju ya ki sing silik ya ki. Arane leba ceker ayam. Ki. Awas sih, Mas. Aku. Oh. Asyik. Gero ya. Ditembak ya. Aku yang dulu bukanlah yang sekarang. Dulu disayang, sekarang ku ditendang. Dulu ku pendiam, sekarang hancur berantakan. Rebe ku kawira lagi panen, bojong peding kendele mungsur, bagian sora inyong murid pengamen, sing penting mah bisa nempur. Suka dadi genai sepur, si kampe pegadin baru, bagian dora tarwadi bisa nempur, mangan gaplek kutenge kuru. Enak nih. Lumayan. Tapi mengkenen Torwodo. Ai cika sampai pegaden baru. Iya. Mangan gaplek orang bisa turu. Iya suka dadi gede sepur jika pampek pegadin baru. Tarwadi ora bisa nempur, mangan gaplek ora bisa turu. Oh, tapi mengkainen Torwodo hari waktu dibagi-bagi ya. Iya. Manusia ku akeh masih anak, arsine kabar persur basure, Ya, mung cuma mengkenen kita jare Mama Rizky weruh. Iya. Mama Rizky sing bos buah ning Bos Krimun. buah, iya. Pasar Krimun kah? Iya. Oh, pengen ditembang na inyong. Jare Mama Carie sing duwe Chandra Taylor. Oh, pengen ditembang na. Mama Pelangi Kedik pengen ditembang na. Tapi mengkenen Torwodo. Hari ini kan bisa nembang kabeh. Iya. Cuma lagunya anak maning. Lagu apa? Ceritane inyong duwe demenan Rangda. Ira demenan kurang da bae ngarep Enak ya. Rangda, wis ngerti segala-galane. Ngarep ya sengempan-ngempan iki. Inyong kan biasa kawin blangkring pekat tempiling. Cuma duwe Rangda, barang anu ku sira hubungane wis patang saun ora kawin-kawin. Oh iya, beli jare ka. Tempo anu kaya wong rumah tangga asli ka Torwodo. Wis mangan bareng turu bareng. Iya, dadi tukaran bae, durung kawin, durung apa, pengene nyandange ku pengene gelang lan kalung. Iya karo wong wadon malah kamaning. Dadi sakine minggat Torwodo. Ning endi? Minggate ning Bandung. Kerja apa Bandungnya aku? Nitak Serabi. Aduh. Iya, bahkan Bandung mah yandang saritem. Kar saritem ku panganan apa sih? Cimplo. Baka saritem ku ya bakal kesasar kudu dihantem. Pengen beru lagune ya wis kanggo ngormati ya Torwodo. Kanggo ngormati Bapak tuan rumah, Bapak Kusnadi sedulur inyong saking Puntang. Nah, ngormati maning Mama Cari ku mae parek ku Mama Cari. Ngormati maning Mama Pelangi sing Royal Dewek bos mainan, ngormati sing duwe Pasar Krimun bos buah Mama Rizky. Lagune nasi benyong bujangan. Yuk lagu bujangan. Ayo. Kanggo ngormati Mama Pelangi, Mama Yanis, Mama Yanis. Bos Pelas Mama Yanis, Bapak. Bagi samping Mama Yanis. Aye. Aku Mama Pelangi, sing paling royal Mama Pelangi bos mainan. Ceritane duwe demenan, sampai lawas rong tahunan. Supaya pengen kawinan, diweru janji bohongan. Asik. Anggo Mama Rizky, bos buah sing desa Krimun Pasar Krimune. Asale wong wadon Rangda, kejana ning harta benda, pengen nyandang gelang kalung, sekian anak ning Bandung. Torwodo tadi saking anak ning Bandung Torwodo coba
wis lawas hubungan sampai masih bujangan mungkinin rasane duwe kekasih jalanan kemene sabarin nama pembohong baik tadi wong wadon aja sok ngomong mengkonon kasih lan sayang tapi gawe wirang coba wong makasih lan sayang terbodoh tanggo sakine gawe wirang ning inyong asik ayo Mama Rizky wis rawat zamane sampai kepengen denane wis oli rong tahun sen sampai rasa keyung-yung karena cita-cita beli berubuktine langka gandine setia beli bakal ngomong sulaya coba sadara lan coba elinga dasar nasib bujangan segala akhir rintangan putus sampai hubungan kok ada di cobaan coba ceritane duwe temenan sampai lawas rong tahunan sumpah pengen kawinan diweru janji bohongan coba asik kanggo ngormati gosoting selagi nyoting iku Kang Kus coba Kang Kus sing duwe rambut gondrong Kang Kus asik aye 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 asik-asik apa mamai pelangi bos mainan asik nih obat terbodoh wis rawat hubungan sampai masih bujangan mungkinin rasane duwe kekasih jalanan kemene sabaran nang pembohong baik jadi wong wadon aja sok ngomong mengkonon kasih lan sayang tapi gawe wirang coba obat Bapak Kusnadi kita pengen lagi memberiakan Bapak Kusnadi matur kesuwun Bapak Kusnadi oye wis rawat zamane sampai pegel endenani wis oli rong tahun sen sampai rasa keyung-yung karena cita-cita beli berubuktine langka gandine setia beli bakal ngomong sulaya coba sadara lan coba elinga dasar nasib bujangan segala akhir rintangan putus sampai hubungan kok ada di cobaan asik ceritane duwe termenan sampai lawas rong tahunan sumpah pengen kawinan diweru janji bohongan asik matur kesuwun Bapak Kusnadi Mama Rizky bos gua sing pasar krimun asik asale wong wadon rangga edanan ning harta benda pengen nyandang gelang kalung sekian ning Bandung terwodo bro ceritane nyong kuwenku wong wadon pengen harta lan benda pengen nyandang gelang lan kalung sakine minggat sing omah lain ning Bandung dadiane ning Bandung ya wis mulane mengkenen terwodo inyong aja kasuwen inyong kan luru rejeki ora sakiyen ning kene sukiki ngali ning Cilamaya iya Kang Yu jarak aduh cari blotong itu dadah selamat tinggal yuk ngali manang wasar